warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li intiqa'il ulumi nafi'ah wa intiqa'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Ahwasul khusus limu alif hadzal kitab nafa'anallahu bihi wa bingulumihi fid ini. Amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anna Allah lan sak temene utawi Gusti Allah iku layahdi ora bakal mituduhi sapa Gusti Allah kaidal khainina ing tipu dayane wong-wong kang padha khianat. Ae tegese layang fazu ora bakal migunani hu ing utawa ora bakal mungsekake sapa Gusti Allah hu ing tipu dayane wong kang khianat. Walau kuntalan lamuna ana sapa sira ana iku khainan wong kang khianat, lama khalasa yekti ora bakal nyelametake ni ing ingsun sapa Allahu Ta'ala Gusti Allah Ta'ala min hadhil wirtoti saking ikilah wirtoh. Apa wirtoh? Apa ya wirtoh? Nun? Sangkut paut. Mbok upamane kowe iki khianat nih. Ngantek keterangane mbok upamane kowe iki khianat, yakti Gusti Allah bakal nyelametke ingsun saka ikilah sangkut paute. Karena memang Allah niku ora seneng karo tipu dayane wong sing do khianat. Ya awale kadang kala sing dikhianati niku sok kalah awale. Ning pancen seri iki menang mburi kok seri iki. Pokoke cara bahasane wong apik karo wong sabar iki gedhe wekasane. Lafate gedhe wekasane. Ora gedhe rekasane. Ini senengane le nafsiri malah digawe pahit. Lah wong ngomong jiwo wong sabar ki gedhe rekasane aja ngono kuwi. Ora pareng kok ya sabar ki kamulyan separo iman ki ning nggon sabar jele muni gedhe rekasane. Gedhe wekasane, gedhe akhire. Gedhe pemburine. Mbok dikhianati kae arepa sikik dhewe kalah, arepa sikik dhewe ki cara kasarane jatuh karena oleh pengkhianatan ning pemburine engko mesti dadi wong sing mulya, dadi wong sing posisi menang, dadi terbukti
Nek cara sanepane Jawa nika terus ana tembung becik ketitik ala ketara ngeten nika. Mengke sing tukang khianat ketok karo ketara. Wong Allah ki nek cara simbah-simbah sing do sabar kae wis pokoke sabara. Wong Allah ki rasare ngono kae lho. Sederhana tapi nek dirasake ning jero ati temanjem niku ki. Sabara wong Allah ki rasare ngono ki engko rek ya bakal ketok kabeh. Rasah bales men Allah wae karena nek sing bales kita ki ora patek tepat ning nek sing bales Allah tepat rasah ndongake elek ndongakno apik wae iki yo prakteke angele pol wong dikhianati ditibake di elek-elek dihinakan kok kon bales apik karo kon ndongake apik. Ayo ora sudi. Minimal yo muga-muga modar. Minimal kuwi. Dongane mesti ora apik. Angel jenjakan neh nek dikhianati, dilarani, dihinakan kok dongane apik kae, wah berarti jenengan jan berakhlak mulia. Istimewa. Angel nek niki. Wis pokoke ora ana ngarep, ora ana mburi angel kabeh. Angel kabeh, ora mesti do iso nek iki. Terus kele maca wae wong aku ya ora iso. Wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la amaratum bisu illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Pokoke wis persis kaya tadarus. Kaya tadarus bar tarweh kae. Ning nek iki mandeg toh diunceki di tafsiri dipahami sesuai karo tafsire Imam Nawawi. Wong niki ndek Imam Nawawi. Nek kur maca tok ora ngerti, panjenengan ngerti sine iki mau sing kula waca sak ayat. Ora ngerti. Sing do maca tadarus bengi kae ya ora ngerti blas kok. Ya ming seneng tak anggo horen kok ya nek kae. Wah, upamane dianjurkan ya nika. Pokoke niki le tadarus mboten diparengke nganggo horen ora ora ana sing teko. Ya upamane ana ngono mung siji loro teng slentir kae. Le seneng banget iki le ngungkung kae kok. Wama ubariu iki wama ubariu lan wama lan ora mbebasake sapa ingsun nafsi ing awak ingsun ae tegese wal halu utawi tingkae ani sak temene utawi ingsun iku lam aksud ora nejo sapa ingsun bidzalika kelawan mangkono-mangkono olehku akon kowe pelayan wedang ngono kae ora bermaksud tanziha nafsi ing bersihake nafsu ingsun minazalali saking gejeglong wa bara'atiha lan bebasane nafsu minhu saking gejeglong utawa saking zalal ning inan nafsa sak temene utawi nafsu al basariyata sing bangsa kamanungsan
iku la amaratun yakti tansah ngeret utawa tansah ngajak perintah bisui kelawan elek. Ae tegese miyalatan utawa miyalatun tansah ngejak condong ilal qabaihi maring kejemberan-kejemberan. Rohibatan khale demen fil maksiati ing dalem maksiat. Nek omong-omongane aku akon kowe wirawiri sowan ning gone Sang Raja bali rene tak kon nglaporke tentang tingkahe wong wedok kowe bali rono meneh nglaporke tentang bedhekan impenku iki ora kok semata-mata arep ngekeki kebebasan utawa arep bebaske nafsuku ki ora. Kok ndak kesenengen kok ya nafsuku tak ewangi. Nggih. Ben supaya kesalahan nafsuku ki engko kaya-kaya terlindungi, kaya-kaya ana sing ngewangi. Ora iki wong selama ini aku juga ora pati nuruti nafsu kok arep Zulaikha ki ayune pol kae ya ora kok terus tak layani, tak tanggapi ya ora. Karena aku ora niat bersihke melindungi nafsuku saka permasalahan iki ora. Ora arep memerdekakan nafsuku saka permasalahan iki ora. Nek oke-oke wong ora ngono kuwi. Duwe problem sing terkait karo nafsu, keconangan ngono ora berusaha endo utawa berusaha melindungi nafsune. Nek cara bahasane tetep piye carane mencari kebenaran dan jaga nama baik lemuni. Padahal kuwi iki cetha nuruti nafsu. Nek wong sing sadar, "Oh ya aku nglakoni elek ngene iki tek nuruti nafsuku." Lah saiki kecekel. Nalika kecekel kaya ngene iki aku kudu dihukum ya sudah gelem. Wong padha karo ngukum nafsu kok. Ora usah ndadak endo kok ya. Aku ndadak endo. Iki ngene wae nek kira angel memahami. Nek awake dhewe lho. Lah ketoke ya anu durung pateo paham. Maksude rong pateo paham iki sing kula maksud jenengan ki salah ning tetep melindungi nafsu niku lho. Asline salah ning nek jenengan tetep melindungi nafsu. Dadi nafsu niku jenengan ewangi ngono lho. Wis salah siji contoh ngene iki ora nyata mengko nggo contoh kok. Mengko nggo gambaran. Iki malam Jemuah Kliwon iki jenengan ning Polda ngono wae wis lah. Mbangane angel lho iki. Ngidul nek ora ngerti Polda ngidul. Pol daratan. Wah, jenengan ngidul dilalae mulai subuh. Wah, petuk tanggane. Mulai subuh niku petuk tanggane. Tanggane langsung ngomong Allah jian. Gek yo entek pira. Yahene agi mulih iki. Ngene iki. Kok yo entek pira yahene agi mulih iki. Padahal cetha ning ngelokke kuwi kaya ngono. Jenengan tetep omong, aku ki nang kono ki mengkur mujahadah ning arep cempuri kebablasan turu ngono lho. Lah iki rak melindungi. Aku ki nang kono mujahadah ning arep cempuri, ning bablas turu dadi ngantek yahene. Padahal ning kono kan ora ning arep cempuri. Ning ngarepe cempluk. Iki jal piye. Lah wong cetha kowe iki nuruti nafsumu kok ya dadak amping-amping dadak melindungi nafsumu dadak golek pembenaran marai ngopo. Ha iki dadi nafsu seneng wong mangi-wangi kok. Dadi seneng. Aku kudune rak ya kok aja jan aku nuruti nafsu bubrah tenan ngono kok ya. Tenan.
Dadi men ra manuk ngono lho nafsune iki. Nek ngene iki jan isin tenan aku. Ngono ra ya sesuk ora baleni wong isin. Iki gara-gara nuruti nafsu. Mula nek Nabi Yusuf ora ngono kuwi. Aku akon kowe wirawiri sowane nggone Sang Raja nganggo berbagai macam penjelasan-penjelasan iki ora kok arep ngewangi nafsuku ora. Nah, nafsu kok diwangi, nafsu iki diperangi. Jadi ora arep memerdekakan nafsuku itu tidak, sama sekali tidak. Sebab inna nafsala amaratum bisu, sing jenenge nafsu, nafsu sing bangsa kamanungsan niku tansah ngejak kelawan utawa ana ing dalem keelekan-keelekan. Ya, nafsu niku ngejak keelekan-keelekan, selalu condong nenggon kejemberan-kejemberan karena memang nafsu itu demen maksiat. Mula kudu diperangi. Lah niki mengke le merangi berbagai macam cara sesuai karo kecerdasan lan ilmu. Karek nafsune apa? Wong nafsu ning jero awak ki ora iso dilangi, wis tumitah gawan basaria saka ngarsane Allah. Setiap manungsa niku dikanteni ati karo dikanteni nafsu, ora mungkin muni ranti nafsu. Gek nafsu niku ya werna-werna. Nafsu niku werna-werna. Ana nafsu sing tansah ngejak elek, wujude elek neson. Ngono lho, nafsu niku sok-sok ngejak elek, ning eleke iki neson, emosional. Sing bahasa kerene terus kaya-kaya kita itu punya sifat temperamen tinggi. Duwe sifat gampang nesu. Iki emosional. Lah kaya katen niku kudu diperangi kok ya. Ben supaya ora tersalurkan. Lale merangi piye banyak sekali pengendikan karo pitutur, wong sing temperamen dhuwur, wong sing emosinan nesu niku pokoke bodhon akeh posone. Dadi digawe kerep ngelih lemes kae rak le nesu ra kuat. Ya ngono kuwi sesine digawe ngelih lemes kae. Le emosi ra iso. Ning kok terus nek poso lemes termasuk efek liyane katut, glidek barang wegah lah ya. Ora dadi angel banget ya ngeten iki. Lah terus piye lah ya monggo disikapi ning ora nggawa madharat. Ora nggawa efek samping. Pas emosi kudu disalurkan, ayo langsung mlayu nang kali. Pambuyur ngantem ana banyu. Nek nesu tuh ngantemi banyu rak ra lara, nek nang omah ngantem lawang tangane sing lara. Wambur ngantemi banyu arep bengok nyilem. Bengok nang jero banyu. Wes. Nah, karo ngombe itu saya. Bluluk ngono. Nesu mula, ngantil mula, ngulangi dunung landi. Ora terus menggeh-menggeh kae terus wis. Nuruti nafsu ning ora nggawa mandharat. Nah, kadang kala nafsu dituruti gek ora pandak sih. Nafsu nek wong lanang ngeten iki kok ndilalae seneng karo wedokan turuti. Turuti ning halal ngono lho, karena memang ana rong laku. Wah aku iki kok yo nek karo wedokan ra iso jauh. Aku kudu dekat, kudu duwe turuti rasa jauh kudu duwe ning halal. Rabeni kok ya ora kok mengkur ngidul. Jenenge ya ming radon wis men halal ning nafsune keturutan rabeni. Lah lucu sih. Malah nek domongi
50.000 merdeka mau sih lha iki ming pekok nek iki aming wegah tanggung jawab gek kamu kok ngibadah ganjaran gede nek terkait karo rabi niku mengke le tanggung jawab kuwi ganjaran gede marai iso nekake swarga tenan kok ya golek swarga kok malah trima dimoi laku swarga kok malah dendani trima ora oleh swarga kek mbayar 50.000 lah yo aku yo men krungu wong domong kok wong nek ngomong-ngomong kae iki le jawab ki ngono kuwi je 50.000 merdeka ngono je wong iki le do jawab iki lha yo alhamdulillah sing ngomong ngono kuwi iki dilalahi kudu sing ngaji ngono lho dilalahi iki nek sing ngaji rak yo karo malaikat ditapuk cangkeme sembrono wong nafsu niku condong ning nggon kejemberan karo ning nggon maksiat tenan lha jenengan kudu cerdas kudu pinter karena ra iso dipateni wong ana ning jero jiwa ming kudu dikelola nek cara bahasane hadis nika kudu dikalahke kudu disetir kudu di kendhaleni ya dikendhaleni nafsu niku al aqyasu mandana nafsahu wa amila bima ba'dal maut hadise wong cerdas kuwi wong sing iso ngrendahke nafsune ngendhaleni nafsune terus seneng ngamal-ngamal sing kira-kira manfaat engko nggo bar mati karena paham nek kabeh wong iki ming ketemune mati mula saurunge mati ngamale mempeng sebabe engko nek wis mati ora bakal iso ngamal di sakniki niku anane ming terus seneng ngamal nafsu niku dikendhaleni dituruti ning iso nekake ganjaran kuwi jenenge cerdas nafsune turuti ning iso nekake ganjaran seneng hura-hura duit nek ndedit senenge hura-hura lomo ayo engko terus nyah-nyah disedekahke nggo gawe kanca-kanca seneng dene do jajan tak undangke bakso keliling iki yo ming anu ming mbangane ra omong lah yo ora bakal ana sing ngono kuwi iki wagi sugihe pol malah pangkate kepara pejabat duit ki mesti puluhan ratusan juta wae arang ngono iki arang tenan sing sithik-sithik ngono kuwi lomane pol gek ndilalae ora mentolonan, ora isonan kae. Iki mula hura-hurane duit dadi celengan akhirat. Sebab pengelolaan nafsune apik. Ora kok wah aku ndedit apa tak nggone nyorek nomor. Kuwi benere pengelolaane nyondongi nafsu nek ngono kuwi. Iki kayak aku mumpung ndedit yo karaoke LC-ne ditelepon wae ning nuruti nafsu nek niku. Agak terus telepon LC. Lah nek bola-bolane wong iku ra mestine dok. Bola-bolane wong iku kuwi kok ya wong sing dijak ya sing kulino mestine. Wah, mbasan wis do nyanyi ngongkong kae men saya gayeng kiyaine ditelepon wae. Ruwet iki acarane. Nek ditelepon ya mangkat. Ora ditelepon. Awang sing kon nelpon iki malah omong aja ndak ngalah-ngalahke aku. Ya wes. Ya tau biat. Buat tindak kesaingan ya. Aduh kok yo. Nyanyi jendlenjeng ra ana cengkok.
Serak yo nganggo cengkok kok ndlenjeng. Rebuki ning jero bis. Lagune Kos Plus ning ora tekan. Makane kita jelas paham nek nafsu niku condonge ngejak nang nggon maksiat. Lah niki kudu dikendhaleni. Aja diwangi, aja dibantu. Nuruti nafsu iki padha karo ngewangi, padha karo mbantu, padha karo nglelemu nafsu. Wala makana lan tetkalane ana apa kauluhu pengendikane Nabi Yusuf ana iku zalika mangkono-mangkono utawa wala makana kauluhu zalika ngono liyak lama supaya ngerti sapa kitfir wingi kae ani lam akhunhu wingi ani setuhune utawi ingsun Yusuf iku lam akhun orang ngianati sapa ingsun hu ing juragane hu ing kitfir jariban hale wong sing istilah jarian ya jarian hale wong sing lumaku majra madhin nafsi kelawan nggon lumakune kekarepane nafsu istadroka mongko ninggalke utawa nyocokilah istadroka mongko nyocoki hu ing iku pengendikane Yusuf biqaulihi kelawan pengendikane Yusuf wa ma ubari nafsi karena memang neng dhuwur niku Nabi Yusuf ngendika zalika liyak lama ani lam akhunhu mangkono iki ben juraganku ngerti nek aku ki ora ngianati juraganku lan yo aku ora nuruti nepsuku. Mula nganggo ngataf lan aku ki ora ngianati juraganku lan yo aku ora nuruti nafsuku. Wama ubadiu nafsi. Ae tegese la amdahuha. Ora nyenengke nafsuku ki ora. Lah terus piye? Ilama kejaba barang rahima kang melasi sapa Rabbi pangeran ingsun. Ae tegese illa nafsan kejaba nafsu utawa awak-awakan ngasoma kang wis ngreksa ha ing awak-awakan sapa Rabbi pangeran ingsun minal wukungi saking tumiba fil mahaliki ing dalem nggon kerusakan cetha to sing kabeh niku ora ana liya kejaba welase pangeran ingsun sing ning kono pangeran ingsun Allah ki ngreksa awakku saka kepleset saka tumiba ana ing dalem nggon-nggon sing marai rusak ana ing dalem perkara-perkara sing marai rusak. Ora lali tetep baline ning gone Allah. Ben ora sombong wong urip angger kelingan Allah terus ora sombong. Nabi Yusuf saja lembalekke ngono iki kabeh niku ora ana liya kejaba teka mekoleh kawelasane pangeranku. Kaya kita barang ngeten iki ya teka mekoleh kawelasane Allah. Esuk-esuk iso ngaji niku nek ra diwelasi Allah ora. Ngaji iki perkara gedhe gugurke kewajiban sing karo Gusti Allah digungke tenane, sing karo Kanjeng Nabi dihukumi wajib banget. Kayak kita sepuh-sepuh esuk-esuk gedarang-darang. Kadang sebagian ming tenguk sak nggon-nggon. Niate murni aku arep ngaji niku tak diwelasi karo Gusti Allah. Oke sing nom-nom, oke sing sehat-sehat. Oke sing kendaraane api-api, oke sing duwite turah-turah. Ya ora ngaji ya niki mah isih turu. Isih mbangkong. Piye kok ya lah karang ya kabeh iki welase Allah pitulungane Gusti Allah kok ya.
Sepo-sepo kok le mempeng ngeten iki. Syukur ana sing dekluk mati. Apik banget. Apik tenan lho. Top tenan mbok aku ditari saiki gelem kok dekluk mati ngono kuwi. Wah, mesti sip kae. Sing janjine Kanjeng Nabi ora bakal goroh kok. Manjaa ajaluhu wa huwa talibul ngelmi. Sing sapa wae ketekanan pati dalam keadaan ngaji. Sesuk ning kiamat bakal ketemu Allah rombongane para nabi. Ketemu Allah ki ana rombongan para ulama, ana rombongan para syuhada, ana rombongan para sidikin, ana rombongan para sholihin. Lah rombongan sing paling mewah, paling elit, wong-wongane top-top rak nabi-nabi. Kuwi nabi-nabi do rombong kon ketemu Allah sikik dhewe. Wah, kula kekintil ning burine kae. Lah ya wangun kae. Nang burine ora mungkin ning ngarep kok ya wis endi eli ireng. Agak para nabi gagah gede dhuwur wangun-wangun kae sih. Ngantek kiwa tengen sing do nyawang iki nek kuwi tetep udu nabi nek niku. Ora ana nabi kok ngono kae. Tadi ketok waku ning katut. Bakane sing wangun-wangun gede dhuwur mengkur ora sida. Poso-poso ku ndak. Top tenan iso ngaji niku tek oleh rahmate Allah. Kadang raka nyono-nyono jenengan iki karo Allah ning nggon rezeki digawe gampang le golek. Niku ya oleh rahmate Allah. Sing cetha rahmate Allah jan iki nyata-nyata nek jenengan paham sepuh ning sehat-sehat mantek saruwe tak akeh. Wah, nek rahmate Allah. Nek rahmate Allah ora lho, sepuh yo iso entek akeh yo. Jangan kluwih dinget ngene bener rasane. Padahal jangan kluwih dinget. Apa ora jos banget niku. Wah yakin iki tetep istimewa. Ana sing jenenge umume lara ki anu sepuh ki identik kanggonan gering-geringen kok. Awake dhewe paringi sehat, madang tak akeh, iso ngaji wae niku wis rahmate Allah. Disyukuri alhamdulillah. Semoga-moga do diparingi kanugrahan sing iso nekake kamulyan dunya tekan akhirate, tansah diparingi sehat waras lan sehat warase juga manfaat faedah dunia akhirat. Ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.